Sampeyan ojo lali yo. Yo gak lah. Kapan-kapan penot aja mlaku-mlaku nang bangkalan mesti sanrioyoan sesuk ae opo? Yo. Ya ngono. Tapi mestine sampeyan tenono. Lapo kon? Kok aku saiki? Sampeyan tenono nang kene. Engko nek beres kabeh. Aku temen ape dolen mrene maneh Dokter Nuraini. Hannibal. Ojo maya kon. Awas yo. Sepurane yo, Dok ya. Aku. Kok norek. Weh. Ora. Iya, Bos. Nek kon sida mudik riyo nang Medion engko bareng aku ae numpak motorku ya. Aja numpak sepeda motor, kon iku ngantukan, ngerti kon, ha? Mari ki mulai kepeduk karo mbok de disuguhi sego goreng sambel goreng mari makan goreng. Baik dah. Bojone iku ketoke ate ngeculno koncone sing nang sel iku mau, Hannibal. Yo. Ketoke ngono. Mesti dhek ape nggae ribut iki. Iyalah. Iya. Dhek mesti ape neleki pentolane ape ngeculno teko kerangkeng iku. Lah ya apa maneh ancen koncone dhewe kok. Puter balik ah. Yo, wis. Wis, sepeda cak akeh ya. Iya. Emi, kancan ono piye ya? Budok. Mesin iku iso digawe gak? Potong kamu ulas, Bos. Budok. Oh, ya wis lah. Wis, tarikan seling iku ya. Ono apa saiki, Lek? Aku ape nyancang motorku kabeh dadi siji terus tak tarik gawe katrol. Lah lha apa kok ngono? Cek dhek mangkel. Pek, aku iso ngangkat sepedamu kabeh. Dukure 5 meter teko lemah. Aku gak bujuk iki. Coba ae nek kuat. Temen. Yo wis tak angkat ya. Wah,
Saiki gari ngandani Pak polisi sing nang jero kerangking iki. Ya apa mlung, awakmu wis waras ta? Kono aja nyoco ta ya. Nek isok loro terus ae awakmu ku cek kuru, cek gak panganan tok ae. Sungguh pikir sekali-kali hanya salon ning cek klemis. Yo, Hei Hannibal, iso gak dek kon-kon meneng. Wes aja mbok rungokno piye. Rencanane kapan kon mudik nang Banyuwangi, Fis? Budal bengi ya enak Hannibal. Soalnya sepi. Masalahnya nek nang Pasuruan mesti macet nang kono. Aku ya apa? Ya terserah awakmu ae.